Kok kita ora tau roh piye carane mencintaine umat ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane masyhur dan ini bisa dikonfirmasi tapi masyhur. Cerita ini saya tidak bilang sahih tapi masyhur. Sayyid Muhammad tuh pernah mukasyafah di makam Rasulullah. Ketika ada satu kelompok saf awal, Sayyid Muhammad tanya, "Man hum ya Rasulullah?" Qal hum ashabi. Saf kedua masih hum ashabi. Tapi wa mi warohi aswidatun azimah, ada kelompok yang lebih besar banyak sekali. Terus Sayyid Muhammad tanya, "Man hum ya Rasulullah?" Qal hum al Indonesian. Itu orang-orang Indonesia mencintai saya. Ketika beliau sadar sampai beliau bilang saya mencintai Indonesia. Ternyata apa? Maulid di Indonesia itu yang bertato saja muludan. Itu tidak ada di negara lain. Sing ora salat pun muludan. Berarti belum ada orang mencintai Nabi kayak orang apa? Indonesia. Sampai kiai pertama yang nerima cerita itu bareng ngecek, waduh, sing tatonan deh muludan. Ya kita tidak pernah tahu cara mereka mencintai Nabi. Tapi saya pastikan di kitab-kitab itu ada riwayat Nuaiman itu pemabuk. Tapi dia ini mau mabuk yang kriminal, mabuk ngarepe Nabi. Ya ditakzir be Nabi. Nah itu kita tidak pernah tahu. Kowe kan gak ditakdir ngono lho, kowe aja mikir awam dhewe kowe ora ditakdir dadi wong iku. Lah makanya ya soal munafik ning zaman Nabi iku munafik bodoni wong sing jelas bener. Sementara wong sing bodoni kita iku bodoni wong sing ora jelas. Misalnya kita jadi kiai untuk duit proposal, untuk duit salam template kan ya ora jelas niate sing ngekek iku piye. Lah terus kowe dibodoni wong. Ya anggap ae khusyukmu ya kadang bodoni wong, solem ya sing. Mulane Ki Hamid Pasuruan tau nangis sowan teng Mbah Khalil. Mbah Khalil niku pengasuh Pondok Sidogiri. Itu walhasil Mbah Hamid itu sowan Mbah Khalil, kula niku soleh-soleh kula piyambak kok ujug-ujug dadi pangeran. Jadi kamane kan Mbah Hamid itu orangnya soleh, khusyuk. Beliau soleh, alim, istiqomah jamaah, istiqomah sholat qobliyah ba'diyah. Tapi setelah terkenal khusyuk karena ya orang sowan terus ngasih uang, ngasih macam-macam. Beliau sebagai orang ulama betul, ulama benar itu kan kecewanya kok khusyukku jadi duit. Karena Mbah Hamid raruhin, cara kita orang nggak benar kan, wah ini bagus lah kan gitu. Tapi beliau itu nangis sowan Mbah Khalil. Mbah Khalil itu masih mbah-mbahnya istri saya kan. Mbah Hamid itu ya mbah saya karena misanannya mbah saya. Nggak, saya cerita ini supaya sampean tahu bahwa saya pantas dapat cerita ini. Karena Ki Hamid itu misanannya mbah saya, kan orang Lasem beliau. Dalam Siti Suwani itu mbah-mbahnya istri saya, Mbah Khalil. Jawab ya itu urusamu aja. Jawab Mbah Khalil itu urusamu. Makanya ndak ada ulama kecuali dua sikap sinis sama umat supaya jagani ndak semua kesolehan itu gak dadi duwe. Makanya kayak seperti saya roh Mbah Dimyati Pandeglang itu ndak kaget, ndak mau nemuin tamu, beliau hanya sholat jamaah ketemu tamu mau liwat tok. Banyak ulama yang sinis itu jangan kira sinis malah buat dalili fal yukrim dhaifahu, ilmumu sik amatir. Karena beliau tahu kalau saya terlalu ramah, terlalu terbuka, jangan-jangan semua khusyuk saya dikonversi jadi uang, jadi kehormatan. Padahal saya khusyuk udah untuk ini, makanya ada ulama model Bahtim yang tertutup. Nah, malah nak teng Bangilan jenenge Misbah nak ana tamu jek ning lawang takok. Ana apa kok rene? Nyuwun barokah jenengan. Wis tak barokah nak gak ganggu aku. Mulai. Jajal. Iya, jajal. Tapi ada ulama juga yang hormat sama tamu. Kados guru kula Mbah Mun hormat tamu, Ki Arwani hormat tamu. Karena perintah Nabi fal yukrim dhaifahu. Tapi yang ndak hormat tamu ya banyak. Ya sampean tinggal ngikuti mana. Lah nek kowe ora perlu anut, niat anut ora ana tamune lah. Oh malah penak kowe sampean penak. Niat anut ora ana napa? Ora ana tamu. Jadi ulama itu banyak. Anda boleh milih, kefiahnya boleh milih. Tapi sing jelas khusyuk nak ditenani tetap dadi dhuwit. Wong terkenal alim sing sowan akeh, terkenal wali sing sowan akeh, iku nak nganti mbok nikmati iku dadi donya. Solem dadi napa? Dunya. Lah ada kula kan khusyuk semua. Kula nu misoi ruhin mbek ndongakno. Cara pangeran apik misoi. Perkara nak misoi terus ruhin rapati seneng, tapi tak misoi terus ya seneng aku wae, Gus. Wah, cah jablek tenan. Oh, cah kok eleke ngono. Oh, zaman kula kos teng kota gedhe angger sore baturi kula tak usir. Mulai sakit bojo. Mboten arep-arep kula kesel.
Ya seteng kriteng celek diusir-usir cek teko. Jadi ku sirine kenapa banyak ulama tertutup. Jadi ulama tertutup ya duwe alasan, kok kuwatir semua kesalehannya nanti terkonversi jadi wah, banyak juga ulama yang senang tamu, senang umat piye iki titipane Kanjeng Nabi dihormati. Ya fakulun ala hakin semuanya benar. Lah kamu tinggal milih yang mana? Cuma saran saya ke milih ndi wae kan wis ra ono tamu. Jadi ke wis bener. Perkara nih solehmu aman rada tidur, we alhamdulillah. Tapi kadang jadi hasud, lah iku musibah. Jadi wis rada tidur, jadi hasud. Lah iku kere kok hasud bareng terus. Paham ya? Jadi ini masalah mulane ngaji lu sing kathah. Makanya ulama itu harus ngomong terus sebanyak-banyaknya karena kita tidak pernah tahu potensi sing dikersano Allah Subhanahu wa taala. Nabi Musa itu kalimullah, ternyata donga udan butuh bareh. Riyen para sahabat kados Umar, Sayyidina Ali top-tope sahabat. Mbek Kanjeng Nabi dipeseni apa kon njaluk donga Uwais Al-Qarni, pemuda desa mau tukang ngangon wedhus. Alim-alime tiyang arek Imam Syafi'i. Niku angger sumpek goleki kancane jenenge Saiban Ar-Ra'i. Saiban alim-alim wong penggaweane ngangon wedhus. Imam Syafi'i dadi qadhi, dihormati mbek raja, ahli fikih formal. Mulya uripe Imam Syafi'i. Tapi nak sumpek goleki Saiban Ar-Ra'i. Mergo angger kabeh kiai kok duwe dhuwit mulya kok wong mikir wajar kaya tenanan mulang lah apa-apa terjamin. Tapi nak kiai melarat kabeh ya repot. Manteman seneng salat, lah ora iso buka toko nyerah ora sisi buka. Artinya sama-sama bisa disalahkan. Engko nak kiai sugih ayam mulang jare mergo duwe dhuwit. Kiai melarat sregep mulang ya pancen ora buka toko nyerah dhuwit. Sama-sama bisa digugat. Makanya Allah bikin nabi macam-macam. Ono sing Nabi Sulaiman sugih blegedu. Ono nabi melarat gudiken, nabi sinten sapa kan? Ayo. Nabi Nuruhen. Wah apal ya, bangsa nabi melarat-melarat itu apal. Kelirune dekne Nabi aja pada akhirnya akan kaya. Lah dekne ra iso niru sing pada akhirnya iku. Saiban Ar-Ra'i niku alim-alime tiyang niku Imam Syafi'i ketika tanya jawab sama Saiban Ar-Ra'i itu sampai muridnya itu tersinggung. Saya baca ini di Ihya di beberapa kitab dan di Takwiyah ketika saya ikut majelis muwasalah Said Umar Hafid di Langitan. Itu beliau ketika cerita ini. Tapi cerita ini masyhur, bainal ulama memang masyhur. Itu Saiban Ar-Ra'i ditanya. Sampai muridnya Imam Syafi'i tersinggung, misluka tasalu hadzal badi. Alime jenengan kok takok wong bedui. Mergo mengene ngon wedhus, ya wong kumuh. Bareng muridnya ngerti dialek Imam Syafi'i ditakoki Imam Syafi'i cara kowe wedhus wajib zakat ta ora padahal wedhus mung 7 ala madzhabika am ala madzhabi cara madzhabmu ta madzhabku ala madzhabika nek cara madzhabku ya wajib aku diri wedhus sithik tak zakati akeh tak zakati mergo donya mesti ana subhate apa ana subhat ngenteni nak akeh iku madzhab fikih amatir lho ada zakat ngenteni wedhus 40 apa nak 5 gak subhat dagang ada zakatnya ngeteni nak nisab apa nak sidik gak subhat dunyane ruhin lho sidik lah ke subhate bodoh nak jenenge dunya lho kita kan lucu kan zakat ngenteni sak nisab lho apa nak rasa nisab gak ono subhate paham sih kalau maksudnya akhirnya murid Imam Syafi'i mulai weh wong kok pinter iki mulai mriyak ditake alamat dzabika alamat dzabi ya nak alamat dzabi semua dunya cek akeh sidik wajib zakat nak alamat dzabika yang ngenteni sak nisab akhirnya takok apa sampai beberapa hukum tiap ditakoki angger ditakoki alamat dzabika alamat dzabika jadi madzhabam piye terus diterangno terus akhirnya mulai terus muridnya lagi ngerti Masya Allah cerita jebul Imam Syafi'i dia konco walim tukang ngangon apa wedhus ya karena kita tidak pernah tahu jangan-jangan kita ibadahin sholat istiqomah jamaah mergono santri urip mapan jangan-jangan nak rono santri gak sregep napa jamaah kita tidak pernah tahu. Jangan-jangan cintanya kita pada kados kula mulang ngeten iki. Mulang seneng mergo ana sing ngaji. Jangan-jangan nek sing ngaji wong sitok ora semangat. Lan kula duwe murid-murid sitok itu. Tapi tak ulang semangat ngeten. Ngiling-ilingan nek kula mulang ora krana sing ngaji akeh. Ya pancen kepen mulang. Kula nu sampai nulis ya tengene figura kula Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Sifat mulang sifate pangeran. Mulane kene diwe mulang hak. Ya karena itu tadi, kalau saya mulang karena yang mendengarkan banyak, berarti aku krono wong makhluk itu barang batil. Sampai begitu ulama itu melawan dirinya saya. Nak mulang jadi mulya, jadi duit, engkau nang jadi duit.
Tapi misalnya aku melarat, engko dadi trauma, jadi wong alim mari melarat. Bingung dadi wong alim. Akhirnya separuh-separuh, kadang kita sugih, kadang kita melarat, dadi ra jelas kan koyo kula ngene. Mbok sugih melarat ya ora roh. Tapi luwih sugih dibanding kula tetep luwih. Nah iku parah melarat wis niku pun niku. Mun niku cara kula pun parah lah niku mboten kena ditiru niku. Paham gitu. Terus niki penting kula terangaken ben sampean ora gampang ngecap tiyang napa munafik. Munafik sing ning gone Quran iku sing dibondo di Kanjeng Nabi jelas bener. Sementara wong bodoh niki orang jelas bener. Lha nggih jelas bener sepundi. Misale sampean dadi kiai alim duwike akeh terus ana santri bodoni kowe. Ya jangan-jangan duit itu ora duit hak. Misalnya misalnya kiai kok nyimpen duit nganti 2 juta. Nah, madzhab Saiban Ar-Ra'i apa nak sidik terus gak ono syubhate. Nak madzhab Syafi'i zakat itu ngenteni sak nisab. Padahal sak nisabe tijarah atau duit itu 84 gram. Nanti kalau hitung 84 gram itu nak pokoknya 84 gram ya. Punya uang senilai 84 gram. Niku nak umure nganti setahun berarti zakatnya pinten? Niku kula nate hitung niku zakat tuh pokoknya sedina 2.000. Tiang-tiang medhit tangga kula saiki do mari. Kok kathah lho Gus zakate kok 620 cangkemmu. Utekku sing bener. Bener piye lho Gus? Zakat tuh nak 620 setahun itu berarti sedina ora ono 2.000. Mergo setahun 300 dina. Iku nak 2.000 wae wis 700 pin 720. Artinya nak setahun zakat mau 620 iku padha karo sedina 2.000 iku jek akeh jajane anak sampean tuku pentol meneh. Masa kok beli zakat itu murah le. Lha mulane pentingnya wong alim di logika. Mulane nak wong alim mati iku bumi ku horeg, perkarane iku wong alim sing di logika. Mulane zakat haji ku murah. Haji sakniki reguler iku mau kenanya tahun kemarin tuh 43 juta. 43 juta nak wong umure 50 tahun kan wajibnya pisan. Nanti kalau hitung sekitar 300 rupiah, bono bora. Lho nggih sampean saiki hitung. Nak sedina 1000 ping sak wulan pinten? 30.000 nggih. 30.000 ping setahun pinten? 300 juta wis digawe 30 ping 10 pinten? Mboten nak sedina 1000 kan 30. 30 ping 10 pinten? Pinten? 300 kan? 300 nak umuram 10 tahun. 3 juta, nak 20 tahun 60 6 juta, nak 40 tahun 12 juta. Iku nak tak hitung 1000. Lah nak misalnya tak hitung sedina iku 3.000. 3.000 ping sak wulan 90. 90 ping setahun 100. Lah terus mbok pingno. Berarti anggap aja tiap setahun 1 juta, kan tak hitung 10. Nak 1 juta berarti tiap wong iku swidak tahun ndek dhuwit 1 juta. Wes nglangkai dhuwit haji kan. Berarti wong melarat-melarat sing rokok iku sok men tetep dihisab pangeran. Umpama ditabung ku kelar kaji. Paham nggih? Lho mboten mau cerita guling-gilingan, nak ora ana kewajibane pangeran larang ora ana. Maksudnya guling-gilingan ora ana kewajibane pangeran larang. Mergo wong kaji ternyata mau butuh sedina 3.000. Anak 5.000 malah wis plus. Nak 10.000 plus. Paham nggih? Dadi kira-kira sing sedina rokok ngopi entek 10.000 iku kaji plus iku. Cuma pangeran maklumi wis kira kok ora rokok kan ngono to. Bola-balik sing nyelametno iku pangeran maklumi. Nak cara matematika ora ana wong ora kelar kaji. Mergo nak nabung sedina 5.000 ping sak wulan iku pinten oh? 150 nggih. 150 ping setahun 1,5 juta ya? 1,5 juta berarti nak ping 40 tahun wis mas 2 juta kan? Lah nak wonge ra mati-mati nganti 80 tahun. Lah iki pentingnya ulama. Ulama itu bisa menjelaskan kenapa haji dianggap tidak memberatkan, karena setelah dikalikan kenanya per hari hanya 3.000 5.000. Mulane ulama iku ora oleh omong, kudu omong terus. Mereka pun terus sadar. Ini kata yang melarat sadar, Mas Agus berarti kalau jenengan dihisab, kalau nak esok nggih ngopi rokok, dal kula melarat. Ya buka-buka ora. Wis pokoke kena rokok niati ngilangi stresmu. Ya iku ngibadah. Mergo kena stres yo ngel-ngelo wong. Alhamdulillah, berarti halal ya, halal. Repot, melarat kok ngenyang hukum.
Cuma kenapa saya harus ngomong ini beda ini sadar nak kaji be rokok itu larang rokok. Padahal nak wong lanang ngopi di selera sing 3 kilo dalanen kok kuatir ning kawasan istrine to. Lha iku malah piro iku? Ngopine misale 3.000, senengane ning kawasan sing 3 kilo 4 kilo. Bayangno sing wong saleh lah ora usah ning gone mbok-mbokan sing wong saleh lah. Berarti jarake nak kopine 3.000, rokoke 5.000, 8.000 jarak kilone entek bensin 2.000. Berarti setiap hari iku dekne buat duit piro? 10.000. Wah, iku kaji plus-plus ya. Nah, sebentar takoki pangeran, kenapa ora kelar kaji? Marat Gusti. Cek hitungem sing mbok nggo ora jelas iku entek piro. Wah, Nabi pangeran ngitung per miskola dzarrah lho, semua sithik wae ono hitungane. Meriang sampeyan. Dadi sing kena hisab ra haji ku kabeh. Lha wong nemlane nek wong larat Jumatan kudu saf awal kan ya, mergo wakhijul fuqara wal masakin. Paham ya, itu kula suwon wong munafik aja geman mbok cap saiki. Misale wonten tiyang mbok doni kula ya aja cap munafik. Kula sering ngelingno kiai-kiai. Aja geman pepeh kita kiai ku nak dibodoni terus nganggep wong sing bodoni ku munafik. Mergo kita ora jelas benere. Nggih ora jelas napa? Benere. Lah nek ora jelas benere berarti sing bodoni ya ora jelas munafik. Wis kita ku piye zaman akhir. Makanya bener Abu Bakar radhiyallahu anhu ketika dia ditipu orang. Terus ada penggemar beliau marah-marah mau membunuh orang yang menipu Abu Bakar. Jawab Abu Bakar, laisa dzalika li ahadin ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hanya Nabi nak sing dibodoni dadi munafik. Nak sing bodoni aku ora dadi munafik. Wis biasa wae. Jadi kamane jangan ada pengadilan ekstrim koyok pengadilan zaman wong bodoni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo Nabi mesti bener. Bukannya Abu Bakar bener ya bener, tapi tensinya ndak sampai orang boleh dibunuh karena bodoh di situ Abu Bakar.